jagat iki sepiro to? Nek cara dhewe ngarani muni gedhe iki mergo ak dhewe le gogok ning kene. Nalikane ak iki numpak motor mabur lho ndelok gunung iki lho ming sak upil-upil. Do nek kelingan kuwi. Iki kena ngopo jamane durung kok ambak. Heeh. Banyune ki ra sok maleh. Oh. Kadang biru, kadang ijo. Kuwi nek jero kok napa? Ayo pancen tekan sprene ya jero wong kuwi kali iki sok ge adus do jegur kok. Sing kali sebar. Nek saiki wis ming sawerna tetep bening. Apa masalah ana pusaka utawa akik utawa kerih njuk kok jimuk apa piye to? Wis ajine kuwi. Malah sing pinter kan sing lanang wedok kae. Nek kene kan gaet wisata religi ya to. Nek Sing kok jak lebar maghrib kae dhisik. kayak iki tak tarik, Pak. Bagas. Oh ngono. Kaya tiringen lho. Iki ta. Lha kowe kandhane Kaya tringin nang banyu dadi megar-megar. Krok. Mbok tau tak critani urung. Jaman aku ngatok aren to. Ning daerah Salaman. Awekku Ki arep serius ora iki? serius. Baut setelan rantai lho. Iki ucul. Rantene lak ucal-ucul. Aku mengko nang bengkel. Anjuk wonge lak ngerti aku nggo petel. Ditakoni, "Mas, ajeng teng pundi kok beto petel?" "Pados aren, Mas." "Loh, aren nak nggon gendruwo to, Mas?" ngono. Ha nggih nek kondange ngoten niku ngono. Panjenengan kok wantun. Ampun damelane niku. Napa jenengan gadah semek? Nggih kandel tipise pun dimodali kalih tiyang sepuh ngono. Padahal kita maksud sandal ngono lho. Nek kono mikire kok ilmu ya luweh aku ngono to. Dimodali sandal. Mbok meli mbok selalu to. Bukan kandel tipise semodali to. Panjenengan nek mindah niku kiat Mas ngono. Nek sing sekintene mengih abot kula jake wong omah. Mate mindah arene iki lho. Nek cilik kan tak gotongi dhewe nek abot tak jake umam to. Lah ya ngono maksud. Nek kono ngertine paling ono sing nunggu gendruwo gedhe. Engko sing diundang wong tuane paling ngono. Tuane. Nah, mikire sing nggon mistik yo. Oh, aku ming ngono iki. Kono iki crita nek omahe deknen iki ana sing nunggu. Nah, mungkin jane deknen ming arep njaluk tulung kon mindah ngono. Nek lak wektu kuwi aku posisine durung oleh wit aren ngono. Njuk bahasan arep bayare kok tak takoni, "Pinten, Mas?" "Pun setunggal ewu mawon." Kok setunggal ewu to ngono? "Pun bayar baute mawon." Padahal tangane antik glubut lho. Ming wonge mergo mikire iki aku wonge sekti ngono lho. Wah, wis. Teko tak tinggali 5.000 tak tinggal lunga. "Pun Mas teko niki mboten sah susuk aku." Mosok engkon bayar 1.000 aku. Mesti areng petel kuwi mau dian sampean karo Ning ndian. ngono itu kertine ampun Dan. Karo wedi. Ha saiki sing Jawa. nang daerah Ndekso iki Pak Kas. Kan ana wite aren iki gedhe apike to. Heeh. Tak tembung. Sing duwe iki muni ngene. "Nganu Mas, niku tak damel tameng kajeng mboten jugruk." Anjuk aku lak omong. Nek wit ngoten niku biasane papane gendruwo. Nek wit aren niku sifate mboten langgeng ngono. Mungkin nek pupuse pun megar niku tukul kolang-kaling. Kolang-kaling rontok tukul kembang, kembange rontok rubuh ki ambake. Mboten kados klopo, langgeng janur terus. Nek niku mboten. Janur iki akhire kebagi kalih. Oh, ngoten to Mas, nggih. Nah, mungkin nek rubuh ki ambak niku lem pelajar sing manggen niku sak karepe ki ambake. Saged mawon teng nggen griyane jenengan ngono to. Berarti kok jero dituku oleh kuwi. Nah, yo baru kuwi wonge muni. Panjenengan saged mindah napa Mas? Lho, wong kula damelane ngoten niku nek kula mboten saged mindah, anjuk ajeng pripun aku ya ngono to. Damelan itu aren iki. Akhire oleh. Nek kono mikire kan wis warna. Heeh. Ning njuk niku pripun Mas? Nek malah kula potong, mengke mah kula papakke. Kula pindahe teng nganu nggen wit nginggile nika. Nek sing rubuh karepe dhewe saged mawon niku mlajari teng griyane jenengan ngono. Wong ki ape mboten saged diatur. Oh nggih to Mas, nggih ngono. Akhire kena oleh 150 wite kawak tenan aku. Dadi video kae ngono. Ngekek ngene. Dadi nggo ilmu nganu ya, ilmu logika, kono nggo ilmu logika, kono nggo ilmu mistik ya. Nek nglondangane jono kayu petaren ra to, Bagas? Cilik-cilik. Ora. Ora ono. Ora. Nek anggone aren ki sing akeh, Sing akeh ndi Pak, sing akeh. kuwi gunung kuburan Tino ki akeh tuwa-tuwa. Oh
wong anu to gremeng. Depok. Iya. Nganti iki gremeng. Ning apa ana padine apa ora, tapi Walike lah akeh. Gunung Tirta to wis tau jual-jual iku apik, Mas. Nah, Wis iya. tau tekan kono. Alah, ayo. Nganti Pinggir-pinggir kuburan ngisor apa tengah itu? akeh tuh. nek mbobok iki biasane dijikuk sekitar 2 puk saka ngisor. Dadi harapane iki nek nang kono ki metu, cara ngisor ra metu ki ninggal 2 puk. Nek nek dhewe oleh mbobok nang tengah, sing ra metu 3 puk apa 4 puk anak dhewe rugi. Arek kan paling dadi 8 puk. Nek le mbobok keduren sing ketinggal kokean anak dhewe rugi. Ora pok iya apa pok? Puk iki potongan. Ros. Potongane aren. Ukuran. Oke. Berarti kowe nek misalnya arep nembung sesuk nek arep cukuran ngono, Mas kula dipuk ngono. Dipok ngono. Itu. Nek aren sing gede kae kukuane cendek-cendek kae aren Wonosobo. Wonosobo biasane. Terus anu ndang nek misale aren ki nek arep dipuk